Mara Racuten. Siramen nganggo tirtaning kesabaran saiki apa ngenget lumaku ana ing negara Ngamarta dadi panggasah pangungkaling jiwa para Pandhawa nggone bakal angadepi marang dina kamuksuan. Nanging jebul para Pandhawa ingkang tansah isih katarungku marang mubal-babaling nafsu malah sira kulup Darma Kusuma ingkang mestine bisa ngendhakake marang karmukaning kadang-kadangmu ya kuwi Werkudara lan Arjuna. Teka malah sira minangka ingkang tinemu werda maringi lupiya ingkang ora prayoga marang adi-adimu Kulup Puntadewa. Mara diage racuten kamurkan kita yen to nganti suwen nggon kita ngrasuk marang Bramantya sayekti ing mengko bakal saya kangelan nggon kita bakal nggayuh kasuwargan nggih Darma Kusuma.